Ya. Oleh kabatan iki. Kabatan iki monggo. Mario. Pak Kaidal. Nun, nggih. Monggo-monggo, nggih. Pakde. Mesti. Nggih, monggo-monggo, nggih. Monggo-monggo. Wis. Ngerti. Nggih, monggo. Kirian nggih, Mas Kirian monggo-monggo, nggih. Akan. Monggo, Pak Bram. Masih. Monggo. Monggo, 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 nggih. Monggo, Pak Tenun, nggih. Ya, lupes-lupes. Monggo, monggo. Sekirang. Oh, nggih, Mas Nur.